pungkur hatiku kanggo ibaratke mawar kuning mergo Mbak Elisa piyayine secantik bunga mawar yang merekah. Bunga mawar yang merekah. Mbak Elisa. Mbok ibaratke ngono kuwi. Pakulitane kuning semu giring. Kaya bojomu sing omahe, Mbak Elisa kan kuning semu giring. Garwamu sing ning dalem kan kuning semu biru to kae. Semu biru Mas, kayak keracunan kok Mas. Makasih. Makasih. Ora. Ampun nak karo sampeyan wedi kualat ta. Kaya Mbak Elisa apa mawar sing mawar yang merekah nyenengke yen bojomu Mas. Bojoku nyapa? Lho lah ya apa nek bojomu ibaratnya kembang apa? Bojoku kuwi cara kembang anggrek. Kembang anggrek Mas. Dadi ora pura pati endah, maksudnya kembang iki disawang ora patek piye? Maksudnya iki ngene lho, nyok. Iya cerat. Disawangan ora kaya ora ndayani to bojoku ki. Ning apa jenenge bungane, apa jenenge aromane jogrogi aku padahal. Aromane iki nganti nanduk grana tegese tekan kira. Hati-hati. Nyapa? Ditunggoni kok nek mulih ra entuk lawang ya. Hati-hati. Ora entuk bojoku yo ning kene wilujeng dalu Mbak Elisa. Ngaturaken wilujeng dalu sugeng dalu Mak Cange Yulimbo lan Pak Mas Pak De, Mas Om Putut. Om cakep. Om cakep Putut. Sama lutung kasarung itu sampingnya ya. Iki ta. Iya. Kamu lutung. Aku lutunge. Heeh. Ora apa-apa. Lah nyapa? Ah lutung ki lak lanang. Heeh. Berarti ki beruke. Yo ora kok iso ngono. Ojo sia-sia Pripun lah. Mbak Elisa? Guys, ini tadi dari Jogja jam berapa? Saking Jogja kinten-kinten ya radi awan ge jam 3-an. Jam 3-an. Ya, terus kinten jam 3-an. Jam 3-an nggih mampir-mampir. Terus mampir ora mamper. Mampir Mbak Elisa. Terus sampai sini tadi. Nggih sene barang ya. Sene apa? Nguyuh ya apa bahasa? Nguyuh. Sene. Bahasa kramane ki pipis ki apa? Pipis ki yo pipis kuwi. Sene.
Oh, enggak tahu. Seni. Seni. Sene apa? Sene. Seni. Pipis itu bahasa kromonya nguyuh, Mbak. Ya. Ya itu promo. Ya, Itu itu yang promo. wes apik Ya. banget. Aku Bahasa Kalau kromo. kalau cah cilik-cilik itu kan pipis, kromonya nguyuh. Nguyuh. itu kan promo ya. Kalau Ya. ngokonya ngatur. Oh ya. Ya itulah, aku nggak tahu nek cowok kromo rada angel ya, tingkatane angel. Aku ngapal kenggon tebu mumet tok. Tebu. Iya, Tebu. yen tebu. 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 Te. Heeh, te. Tebu. Mumet bukan mumet, ya. Ngene lho Mas, ngene Mas. Iki nek ora tak rem sampean kok ndak darah tinggi. Iki ngene. Asam uratnya dhuwur. Jenengan harus mempunyai maklum yang sangat tinggi. Betul. Nah. Memaklumi Mbak Elisa. Nah. Kenapa kok dialeknya agak sedikit berbeda Ha. kalian kulon jenengan? Ha. Mergo Kulon Mbak tak Elisa dijelasno. itu ora asli piyayi Jawa. Nah, Loh, iya Bang toh? ora. Masya Allah. Lan jenengan gibas to Mbak mboten Jawa. Loh, maksud iki Piye to? maksud iki Anu, Sik to. wedus aku. no. Bu Nono. Gibas itu untuk orang yang Oh, cantik, iki jenis. kok luar orang yang biasa cantik. ya wes nanggap lutung, Heeh. nanggap wedus. iya. Berarti Dalangnya berarti apa? yang nonton ini apa ini berarti yang Hah? nonton? Yang nonton piyayi sing Piyayi apa ya? Yang piyayi Sing bijaksana. oh iya, Bijaksana. sing bijaksana mergone gelem nanggap wedus karo lutung. orang ngono maksud. Berarti iki kaya dene ora wayangane kaya nanggap kebun binatang ngono ta iki? Lah ya iki nggo tontonan. Carane nek munyoke nggo jak foto 20.000 kok, Pak De. Heeh. Lumayan Bener. lho, Pak De. Wah, lah malah oke iki nek iki semene 20.000 lah kebak iki dompetku. Jadi dimaklumi Betul. karena Mbak Elisa tidak asli dari Jawa. Cek, Ya. Mbak ngapunten sanget. Pripun. Mas Ngapunten Dudu. sanget kok ngapunten sanget. Halah ya angel men to Pak De. Nek ana luput-lupute ketal-ketul atur sik. culung di makelumi. Ya ampun. Masa ya ndodro ngene terus Mas Yo, aku. kital kitule atur ora kital kitul. Tal-ketul leng atur. Mula pepatah mengatakan tidak kenal maka tidak sayang. Betul. Wajib dikenalke supaya pamirsa sedaya paham. Betul. Asli Ngapunten dari Pak JM, Bu JM, Pak Ugi Pak Andris, Proko lan Pincar, sedaya Proko Abu Pincar, sedaya. sedaya para tamu ingkang lenggah, tamu kehormatan, lan sedaya para warga ingkang makempul klumpuk wonten mriki tumplek-blek kula aturi sugeng rawuh ngapunten. Makempal Mbak Elisa. Makempul itu yang itu digantung itu namanya kempul. Berkumpul. Wis Bahasa Jawanya makempul. Bar makempul numpak blek. Tumplek-blek. Sedoyo menika terus, ya. nderek tepang nggih kula ingkang ndereng tepang kula tepang riyen. Kula tepang Derek tepang. Tepang. Kalau tepang itu nyaduk. Tepang kuwi kenalan. Kenalan. Kalau tepang kuwi Nah, tepang. Aku bilang apa? Tepang. salah kuwi, salah. betul? Salah, tepang. Yang itu betul salah. apa? Tepang. Tepang. Te. Derek te. Ya, te. Derek debi tepangan. Kok malah pitepangan itu tepang-tepangan malah. Aku ngrungokke Elisa ngomongi kudu Ya wes kuwi dilewati sing penting ki sakmene oke iki paham sing loro iki lho ribut wae. Nah aku paham. Iki sakmene iki do paham wis manggut-manggut reti ngerti-ngerti ngono lho. Aku pun- Kene kok ora trimo wae loro siji. Aku Berarti paham. nek ora trimo aku karo kono kan meneng. Iya meneng Iya, dulu. siap, wes, Meneng ya. dulu Tenang, saya, Pak tenang. Oh, wes. Nah, saya perkenalan dulu ya Nah, kan? kenalan dulu. Nggih, Nah, kanggo berarti kon basa meneng ya? Jawa. Oke. Pangapunten derek tepang kula Elisa Orcarus Alaso Bapak Ibu sedoyo matur sembah nuwun sanget dene kula sampun dipun timbali Pak JM saged sowan wonten pabrik gula Rejo Sari menika kula dongakaken mugi-mugi anggenipun buka giling menika pinaringan selamet raharjo sedayanipun sedoyo petani paringi selamet paringi Tuhan ingkang akeh lan ingkang sae lan saged laba alias bati sing oke mekaten atur kula matur sembah nuwun. Yang artinya Kok ngomong.
Kok omong piye? Aku tak omong kowe meneng. Oh iya, aku bukan menang. Siji loro telune piye? Iya, siap. Iya, kok menang ya. Ora sida mbok cegati ae. Tulung Pak De, nek menawa no gesehan pikir. Ya yang artinya mudeng karepmu ora karepmu wis. Iya. Ya, di ngapunten. Ora masalah. Menawi- Piye iki nek cantik ini salah ora masalah aku. Oke, pokoknya Pak Pinaringan agunging samudera. Pangaksomi. Samudra. Samudra pangak sami. Menawi wonten lepate. Lah ya jenenge kudu dimaklumi lak ya ngono to Mas Putra. Wong ora asli wong Jawa. Betul. Asli dari mana Cahayu? Bapakku seko toli-toli Pak De. Tuh. Bapak saking? Seko toli-toli. Bapak saking toli-toli. Ice leres. Toli Kalau Leres. toli-toli kok tau krungu ya Pak De ya? malah tahu kenal aku. Wis tau weru. Ya kono kuwi. Wis tau demok rom. Neng peta itu besar sekali. Kita punya pulau ada ini besar Caca Limo. Wis tau demok rom. Gon ngendi toli-toli kuwi. Besar toh itu. Besar itu. Kok toli-toliku kecil. Petane lho peta. Percaya aku nek kuwi Letuku percaya. skala piro kuwi? Petane Skala lho, piro? peta. Kuwi gede ya ngon toli-toli itu. Sulawesi ya Mbak berarti? Sulawesi Tengah. Bapak dari toli-toli. Kalau ibu, kalau ibu. Ibuku seko Lambelu padang. Seko Lambelu. Kok malah ngelokne aku lambe ya? Boten. Ra sopan tenan iki wong iki. Jajal tekan ono Pak De. Adik, Nggih. Bapak Kakak. kan dari toli-toli. Ya kan? Betul. Nah, kalau ibu dari mana? Seko Lambelu. Oh, nganti lura. Sesuai pertanyaanipun napa kok njuk bengong Ya, mendeleng? Saya kan tanyanya halus, Ya, sopan. sopan santun. Tolong dijawab dengan sopan juga. Napa kula kurang Kalau sopan? Bapak kan dari toli-toli. Betul. Lah kalau ibu dari mana? Ibu saking Lambelu. Lambelu saking ibu kula nyuwun pangapunten, nyuwun agunging samudera pangoksomi saking Lambelu. Cahayu. Pok. Nek neng kene kuwi lambelu kuwi padha karo lambemu. Iya. Wah, ngewohake lah. Iki takon tenan aku jawab tenan kok malah Berarti lembe. sing bener? Ya itu bener. Seko daerah kono. Nggon. Oh, Wah, kurang daerah. gareng Ya kurang ampun. dolan Pak JM besok aja lah gareng lumayan jauh naik pesawat ya Pak JM. Iya. Nah, dolan ning Lambelu Nah kono. ya kalau lambelu memang belum tahu Mas. Belum. Ya. Toli-toli yang saya tahu. Sudah. Toli-toli ki pancen musuhe ya lambelu. Sik, kuwi dalam rangka apa? Kok Memang toli-toli sok ketemu lambelu. Bapake saka Sebentar, ngendi? sebentar. Ya iya ketemu dadi Bapake aku. dari toli-toli. Toli-toli ki musuhe lambelu. Kok iso Bapake daleme ngendi? toli-toli? Ibune? Lambelu. Lah berarti kan toli-toli karo daerah lambelu dadi siji. Neng pikiranmu ora ngono asline. Aku ngerti. Lah piye? Asline ketemune toli-toli karo lambelu lak ngono asline. Heeh. Nah, iki. Ayo dadi iki. Dadi itu dadi Iki, Mbak dadi Elisa. Iki sok ben gelare ora dalang idola. Apa? Dalang NXXX. Lho ora cak piye. Iki seneng-seneng lho iki kahanane karo bersyukur seneng-seneng. Seneng-seneng. Aku le mumet mikir ke tebu itu loh Pak De. Ya, Nenggon tebu. gula kan pertamane seko. Kalau orang Jawa itu kata-katane ki akeh banget. Kaya beras. Beras. Beras itu bahasa Jawa beras. Kalau sebelum jadi beras itu pari kan. Pari, Kalau pari. kulitnya doang apa? Gabah. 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 Nanti kalau ada beras kecil itu turah-turahan Menir, menir. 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 Habis itu jadi sego. Sego. Nah, habis jadi sego nanti kalau udah lembut jadi bubur Bubur. bubur Ya. kan. Bubur. Nah, kalau tebu juga itu ada macam-macam tebu. Terus Ya. ada juga apa? Godong tebu. Itu namanya apa? Laras. Apa wis? Ada, ayo siapa ready ayo. Laras kuwi Ayo. godhong gedhe. Wah, yo aku ngetes sampean. Siapa ready godong tebu? Godhong tebu jenenge apa? Oh. Momol. Oh. Bener boten? Pinter wong Sulawesi ra. Pinter wong Sulawesi. Lah kono wis siap-siap kok yo. Momol. Wis ditanggap ora siap iki piye? Ya, Godhong ada. tebu kok laras. Nek kembang tebu?
Nah, yo. Kanginan. Kabur kanginan jenenge kembang tebu. Kowe kok cah cilik-cilik nek jawab pertanyaan lho. Kembang tebu jenenge titik-titik mesti jawabe. Kuwi jenenge kabur kanginan. Oh, kok iso? Kembang tebu sing kabur kanginan. Wis. Sesuk aja mbok cekli dhuwit. Ngene iki lho apake kok kan karaoke ngene iki. Petukku karo bojoku rumahmu ning endi? Iki ilmu lho iki. Ha piye? Hah? Kowe ngelokne apa? Dalang kok apa jenenge sabane karaoke. Lah rumah sama aku petuk karo bojoku ning ndi? Ya ampun. Oh, ternyata ya. Petuke ning tempat ibadah ning musala tanggaku kono. Alhamdulillah ya ngono. Iya kuwi makane aku seneng iki nek Jawa ki le disinau tenanan. Urung engko nek wis dadi gulane, dadi gula. Urung engko nek wis dadi jenang dadi dodol, dadi gelali kuwi. Saking kembangane nek basa Inggris mung sugar wis rampung titik. Hebatnya gula di situ, Dik. Iya. Gula itu dari huruf GULO. Gula apa? Gelem dadi legi marang barang sing wis diawori. Weh. Nah, gelem. kuwi G. Gelem dadi rugi. Dadi legi Legi barang sing wis diawori, so sing wis dicampuri. Nek wis dicampur dadi legi. Nah, kuwi G. G. U kuwi tegese usaha untuk memajukan perekonomian semuanya bakal memakai yang namanya gula. L toli L. Tekan kono meneh. L. Sabar, tenang. Kowe L apa L. Iki wis Hati-hati lho. mulai mumu. Ampun dipancing lho, Mbak. Demen kolesterolnya dhuwur cah. Ya iki nyebut iki bahas gula nggak karo tebu kok iso teko toli-toli meneh iki lho. Lah T iki apa jenenge toli-toli ki nek rene L ya ora iso muni. Toi. Oh iya bener. Layak untuk setiap masyarakat rumah tangga pasti nyaris mempergunakannya. Nah. L. Di O sing kari dhewe utawa O, aja okeh-okeh engko ndak kencing manis. Jadi sak patute wae, sak sederhanane wae. Engko nek kencing manis bahaya. I. Enek to gula iki enek to. Aku kelinganku kok toli-toli to iki mau terus I ngono, heeh. Nggih Pak Digareng nggih, Mbak Elisa. Wah, jan pokoke ndedonga wonten ngarsanipun Gusti mugi-mugi pabrik gula Rejosari diberikan rezeki yang melimpah di dalam penggilingannya laba selamanya tidak rugi, ora luka bakal kebang. Amin. Areng panglipur saos panglipur. Nggih, monggo. Pemundutan menapa wonten. Mbak Elisa menika kala wau wonten pamundhut. Sik tak macani dhisik, nggih. Tak macani. Tak wacane. Aku mau muni apa? Tak macane. Sing bener tak wacane. Lah nyo to. Iki lawas meneh. Iki lak ana layang. Heeh. Tak macane. Loh, sing bener tak wacane. Monggo. Ya. Wis aja balik kene, gah. Saking mbahno kula to. Nggih, sekedap kula bukake. Kagem Mbak Limbuk Mas Petro ing Pakliran. Oke, nggih. Menapa menika? Kagem Mbak Limbuk nggih. Nyuwun gending. Kagem. Enten tidih 100 lho niki pun. Nyuwun gending kembang glipang kreasi baru, gending legendaris Banyumasan. Engko nek mboten saged mengke diganti lintune sing penting nuansa Banyumasan ngoten nggih. Sing penting ora nuansa Banyumasan. Lah apa? Sing penting uang yang sudah masuk tidak dapat dikembalikan. Nah. Lah yo ngono to. Iya nyogawanen terus masam aku ki wis sembodok aku kok. Yang kedua adalah si entit dan ketiga adalah jago kluruk. Geni menika kagem kadang tani dan pedagang tebu mengurus KPTR PG Rejosari nggih Pak Wahyudi matur nuwun. Lan ugi staf dan karyawan-karyawati PG Rejosari tertanda tangan Pak Sarno Mbelotan nggih matur nuwun. Yang kedua adalah sugeng dalu ki purut puji nyuwun gending caping gunung pelok. Oke, pelok barang. Tidak dijenggleng. Oke, diteruskan si kucing. Oke, berarti diteruskan oleh Pak Digareng iki si kucing iki. Saking kula Mas Sunardi tinggal Jakarta asli Tanjung Bendo. Oke, enten tindih menika ugi 50.000 alhamdulillah. Nggih, Mbak, nika kala wonten pamundhut
kembang gelipang sitit jagung kluruh utawi caping gunung pelok barang. Pun pundi kula wong nggih wonten titipan saking rencang-rencang tadi ketemu di transit, ada Pak Trimo juga tadi nyuwun jenang gula. Oh, jenang gula. Nggih, mangke dipun pinangkani. Oke, nggih. Pak Trimo Nguntara Nadi. Oh, Pak nggih, Trimo Pak Pratama. Betul, nggih. Besti kula niki, Pak De. Nggih, rapat. Iki ya bestine piyai kathah. Heeh. Aku barang lho maksudnya kok. Iya. Dalam zaman saiki ngono kuwi ya Pak De, buka HP, ndelok chat, lihat live chat. Lah, gitu. ini kan ada pamundut yang Oh, lah iki nggih. Ini di HP ora wi. Sampeyan lho. Iya duwe ta Mas, Mas. HP-mu apa? Kok ya sampean iki banget ke uripku men to ya. Duwe lho Mas. Lah, apa? Sampean ki apa HP-mu apa? Iki iPhone. Lah Apple krowake kok seneng. Lah terus nyapa? Krowak wae kok sing sing utuh. Mbahmu codot apa piye? Salam budaya nderek nyimak pagelaran wayang kulit ki Putut Puji Agus Seno mugi tansah pinanan sehat lancar dan rahayu nggih. Nyuwun lagu Podang Kuning katur sedaya karyawan Pigirjo Sari nggih. Lan ugi menika saking Mas Eko. Mas Eko anu garwane Mbak Cika saking Kawedanan ugi menyimak nggih. Pun monggo Mbak sinten menika Mbak Elisa badhe ngersakaken lagu menapa nderek. Nggih, kula tembangaken jenang gula dulu. Oke. Satu kali mengke mbok menawi setelah ini mbok menawi Pak JM kersa nyawiji nggih saged berbincang-bincang mbok menawi. Pun ngeten, niki wau Pak JM pun ngendikan dhateng kula to, pun manti-manti dumateng kula. Pokoke jenengan mengke kok ngantos ngladaki kula utawi ngarapi kula Mas Dalang, kula potong 5 juta. Waduh. Ya wis nek ngono. 5 juta ya Pak De. Ketoke ora nek arep Pak JM kok arep motong ki ora. Lah terus ya tegel. Wong wis dilunasi. Ya bener-bener. Lah kok anu no disuwunke karo para warga. Pak JM maturi munggah. Setuju napa setuju? Bagaimana penonton kalau Pak JM nanti naik panggung setuju apa setuju? Suara rakyat adalah suara Dewa. Benar. Suara Tuhan. Aturane ning pabrik Rejosari iki 19. Nggih, ngoten nggih. Nggih, senang kula mangke anu nggih lanjut ke Jayawana nggih. Nggih, siap. Dipun bawangi dibawangi. Langsung. Dibawani langsung. Langsung aja. Oke, siap. Oh, arep bawani? Lho, monggo dibawani. Didueti lho Pak De. Iso. Oke. Dibawani no. Atase ora piyayi Jawa suarane luar biasa. Hebat suarane. Lok ipom aku ndek bojo ngene iki tenan Mas Putut. Piye? Tak dol. Kok iso mbok dol lho? Ya tak dol suarane. Oh iya. Aku tilih neng burine ngancani karo gawake dingklik ngono lho. Piyayi ngene iki lemah lembut. Heeh. Ngertine? Hah? Kok ngertine lempah lembut? Sawang wajahe ketok sampeyan Mbak. Oh, padahal aku piye Pak? Pengen tak gaweke goreng ke apa? Ngono carane nek isu-isuan karo bojoku aku. Sampeyan iki karo bojomu ngono kuwi? Ya kira-kira tak bayangke. Piye? Bapak, piye isu-isuan pengen goreng ke apa? Goreng ke ndok, Nduk. Oh ya, goreng ke ndok. Ndok ke siji apa loro? Loro nek siji sangklit. Terus mana lho karepku. Ngono lho. Cewek utawi wanita niku Pak Digareng. Pripun? Ditonton piyayine romantis atau tidak itu bisa dititik ketika menembangkan sebuah lagu. Oh, titikane saged ngoten. Titikane nek pas. Jadi dilihat bagaimana cara dia menyanyi. Betul. Upama kaya ngene iki. Kaya ngene iki anu Mbak Elisa itu tajam kepada penonton. Dak ngoten terus mripate nek karo nembang merem-merem. Berarti itu romantis. Oh, kok bojoku ke ora karo merem-merem kok, Mas? Lah karo nyapa? Ngene kayak ngene kok cacingan ya ya. Cacingan. Iya ngene-ngene. Minum kok bantrin. Terus
Ini ada WA masuk. Pak JN diaturin naik sama Pak Wahyudiono APTR. Wah, Oke. siap. Ini yang WA. Setelah ini Siap. siap-siap Pak JM kalian Bapak Pak APTR Pak Wahyudiono. kalian Pak Wahyudi siap-siap mempersiapkan diri dan segala ubur rampenya. Ubur rampe ke rumah samu? Lembok menawa kersa nembang kan mesti nggo catetan. Oh iya. Ubur rampene ya ning nggo catetan kuwi. Tak kira nek liya. Kamu ngerti jujukan murah. Aku ngerti aku. Arep dadi kotak amal mesti. Gua ya sing rada halus to. Ayo Pak De, gimana suaranya? Ya coba. Ngernet biasanya banter nih nembang jajal kaya apa. Teko ngendi? Lupa. Ora usah diajari. Nek ora yakin golek gareng liya kono. Gur sak bawa kaya ngene kok dadak ngajari. Ket mau kok gur areng rebut rezekine kanca ae. Bawa ngene iki aku wis kulino pendak dina. Piye Mas katane? Padha wae kene yo takon. Luput pisan kena pisan. Ayen gam. Senengane kok marahi ya, kemeruh dalange kemeruh, keminter kemeruh iki. Kono lho lagi SNN kok kemaki. Kok Yo eben. MSN kok SMN? Aku sing eskar wis santai kok. Eskar ki sarjana karawitan, Mas. Sarjana karaoke. Iya. Sepiro, Mas? Yen Iya. yen gam. Yen gampang luwe gampang. Ngene ora ngajak taslim ora apa-apa ngene. Oh, ya merantasi ya. Ayo duduk kok. Yen angel. Yen angel piye, Mas? Angel. Yen angel piye? Yen angel ya ditelateni men gelem karo dhewe. Aku arep golek rokok ya dijak sepelan. Suwen. Yen angel kok dadak ditlateni. Ya kudune Angel ya kayak itu. oh, dung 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 dung. Yen angel ka langkung Dan kena tinumbas harta Oke, nggih. Mbak Elisa monggo jenang gula. Nandang susah
Jayawana. Oke. Jiwana bayang-bayangan rasaku, jiwana kayaku menyang ragaku, Sekali lagi. Mbak Elisa jeneng gula betul bablaske Jayawana nggih matur nuwun Mbak Elisa gawe regeng gayeng suasana wonten ing dalu punika PG Rejosari nggih dos pundi niki Pak JM kalian Pak APTR panjenengan Bapak Wahyudi Pak Wahyudi terus minggah Pak terus minggah Pak atau boten nggih mbok menawi dereng kersa Pak Digareng. Oh nggih. Sak menika ngungkel-ngungkel Widowati mawon menawi mekaten. Oh siap. Monggo. Saking pejek pojok mriki. Pojok mriki napa mrika? Saking mriki riyen. Mriki riyen. Mbak Hana Loka kalian Mbak Neha tetep pelok barang dindandutkan. Ngup. Wilujeng dalu de Analoka. Wilujeng dalu Pak Dalang. Nggih, Mas no ora iso sampeyan. Ayo nggih. Lan ugi Mbak Neha wilujeng dalu. Wilujeng dalu Om. Heeh, wis piye Pak Digareng nyawang widodari niki sampeyan piye? Nggih, sae kok kepiye ya biasa wong wedok ya kudu ayu ngene iki kok. Oh iya ya. Bagi saya sudah biasa. Loh, wis biasa. Lho, oh. Sing ayu dhewe, sing ayu dhewe iki bojoku. Wah, berarti sampean sayang tenan karo bojone sampean. Walah piye to Mas? Sampean iki lho nek karo bojone sampean iki lak mung lunga mbok gandeng tok wedi nek nyopet ngono ta. Terus nek bojomu? Bojoku kuwi mangan tak puk-puk. Tak dulang ya ta, panas tak damoni. Saking sayange sampean. Iya, turu tak pijeti. Saking sayang bojoku ngentot tak dahi plastik kok Mas.
Tawon apa piye? Mergo bojomu? Sayang. Oh, sayang. Sayang. Tak kira nek setrub. Oh tidak lah. Ora. Ki sing tengen Mbak Hana. Nggih, sing kiwa Mbak Neha. Mbak Neha. Nggih. Masih kecil-kecil, Iya. masih imut-imut, Heeh. cantik-cantik. Tapi cabai rawit. Cabai rawit ki maksudnya pedes ngono. Heeh, kepinterane pedes tenan. Nah, Mergo Mbak Hana Loka kuwi, Mas. Nggih. Jenengan aja anu, kuwi ora piyayi gemen-gemen kuwi. wis. ora damen-damen ngono nek Oh, ngomong. ora damen-damen. Kuwi ngemse yo pinter lho. Dadi putra-putri apa Dek? Putra-putri? Wonogiri. Putra-putri Wonogiri. Oh. Subhanallah, tabarakallah. Alhamdulillah. Putra-putri Putri Wonogiri. Wonogiri. Niki prestasi. Prestasi. Yen genduk sapa iki? Neha. Neha. Asline pundi Cahayu? Madiun. Oh, Madiun. Nggih. Ya sik sekolah. Mpun lulus. Apa lulus? Iki ya juara Mas iki. Juara no. Juara napa? Sinden. Sinden. Mboten. Juara apa, Dek? Nyolong pitike tanggoku. Kusik to ya ampun. Ayu-ayu bae kok nyolong pitik. Heeh, Mbak Ana lo karo Mbak Neha arep ngersakake apa? Nang wis. Bebas. Sesuai niku mau request ini tadi permintaan. banyak caping gunung tapi yang pelok barang. Terus ada lagi si entit atau jago kluro, ada lagi podang kuning. Podang kuning. Nah, podang kuning nggih. Nggih, menika pamundhut saking Pak Denolas MC. Heeh. Pak Denolas, heeh. Ya. Dibawani genduk heeh. Mbak Hana Loka dulu. Hana. Loka. Nadyan wujud temung peksi. Delok janggute iso luwincip ngono kaya bojoku ya. Alah, Mas, malah aku nek aku nyawang irunge, Mas. Nyapa irunge? Sangke lincipe kaya pelorotan TK. Ora ayune kaya ngono kok plorotan. Asik tenan nek iki. Piyayine halus tenan nek iki. Halus. Ya. Agawe lining branta. Asik iki dijak statue nyenengke iki. Statue. Iya, iya. Iya. Ora dong mesti. Sregepane saya mulai TikTok. Iya, iya. Ya, Oper, oper Mbak Neha. persneleng. Halus manis merak hati. Oke. Oper, awakmu neh. Sewinggan Lalu goleki si podang jena. nggih, menika wau wonten susulan Mas. Dapur, Bapak Mas. Digareng. Nggih, Dari Bapak JM Mbak Elisa nyanyi pedang kuning, podang kuning. Podang kuning. Karena ini podang kuning sudah, Ya. nanti Mbak Elisa disuruh untuk menyanyi Jambu Alas. Nah, ini tadi requestnya begitu, diganti Jambu Alas, nanti yang nyanyi Mbak Sekayok Elisa. jorene iki jambu alas. Nah, ini tadi requestnya begitu. dari Mimong Mbak JM. sithik, Mas. Sumpaing batin nyan kosi dadi kawin. Mau ngono tok Mas iki. Ya engko di bablas ke ladrang langen kita ya ora apa-apa. Wis. Yok jarene sumpaing batin. Ya engko ditambahi apa Kosi ngono. dadi kawin terus disenggaki tak kawin ngono kae. Ya engko tambahi apa ngono kok tak kawin. Yuk. Kose. Oke, Pak De. Kose to. Podang kuning sih lagi Jambu Alas kok. Selak arep tak kawin iki lho.
Pas posisi meneng kok jaman aja. halus manis nang oper Golek nyanding bisa dadi tombo Mas Oke. Putut Dalem. niki podang kuning Nggih. terus jambu alas Ya, tak kawin ngono ya. Heeh, monggo. Langgam sak rambahan terus langsung jumplangke Mas Mas. Yuk. esok awan ning omah wis ora krasa keluyuran aku nek isih sayang lubang momen Ya. ora krasa esok awan nganti Oke.
Oke, terima kasih Mbak Analoka dan Mbak Neha. Kodang kuningnya sudah. Hebat tenan. Piyayi loro halus-halus kabeh. Halus kabeh. Heeh. Yo ngene iki presiden sing berakhlakul karimah. Iya. Nderekke Mas Putut, iya Mas Putut engko yo melu halus ngono. Dadi semelu halus ngono lho Mas. Oh, terus maksudmu piye? Lha ya ben halus rombongan halus. Oh iya, rombongan halus, tidak kasar gitu ya. Wangel sik omongan sak. Saiki ganti Mbak Elisa. Elisa. Jambuan. Jambuan Mas. Kuwi kok dadi bombere. Paing batin yen kelasi dadi ngawen tak kawin. Kuwi kok nggih bomber kerise. Ya ngono. Oh, iya, iki ganti Mbak Un karo Mbak Dian sik. Kok Pak JM ben ora ndang kondur ngono. Lho nek Pak JM kondur bahaya. Masalahe Nyawane awake dhewe iki ning Pak JM kok. heeh. Mbak Dian karo Mbak Uun. Oke? Mangga. Saya mau tamasya keliling kota. Hop. Anu serpek Mataram ya. Dulu Mbak. Iki malah wali aneh Pak Degareng. Pripun? Nek ki mau piyayine halus-halus, Heeh. iki takonono dhewe. Wis. Mosok iya. Ndak jajalan dhewe. Geno ketok ya halus-halus ngene. Ndak disawang sih, ndak. Sugeng dalu Mbak Dian. Sugeng dalu. Ya, halus Pak lho. Oh, halus. Dereng. Pinaringan sehat nggih. Alhamdulillah sehat walafiat. Selamat atas titel barunya. Apa itu? S2 saiki Oh Mas. iya, Alhamdulillah. MSN, Magister Seni. Magister Seni. Oh. S nganti loro. Anakku siji pilek. Enak kok. Sugeng dalu. Urung aku lagi arep teko. Oh, urung kok. Ndodok lawang wae urung kok kono wis tawa lho ya. Lah aku cakcek kok. Oh lah iya ngene iki sing jane dasdes satset ya ngene iki. Kaya dene nyambut gawene PG ana ing Nggih, leres. Pedhok sehat. Sehat. Jenenge sapa? Hah? Jeneng- Omahku kono lho cedak. Wah lah Etan kali ngono lho. Oh lah bul kentir iki. Iya toh. Nama. Nama saya Ya. Uun. Iya. Uun daleme. Domongi tan kali ngono lho. To Tanli. Iya. Tanli etan kali. Heeh. Oh ya halus ngono. Halus. Lah sing kasar ndi ora enek, Mas. Ora enak ya. Ora enek. Ki presiden-presiden ini sarjana kabeh. Sarjana kabeh. Sampean piye? Lho, Sampean apa? Sujono. Sujono kan sarjane budi ya. Nggih. Mbak Uun, Dalah. niki mau wonten pamundhut napa jenenge Caping Gunung Pelok Barat. Oh nggih. Kula tuwas arep genjong guling. Wah, Kula kesar kentongan. Caping. Tibake. pelang bae langsung suwo. Ya. Oke. Ah, ki nek Mbak Uun wis Ngono. heeh. Karo Komplit Mbak iki. Dian Paket komplit. paket komplit. Jenglengke. Oh ndak, Gak boleh tidak dijengleng. minta dijengleng. Tidak boleh. Iki rombongan halus kok. Oh, iya. Ini bukan Pak Jengleng, ini Mas Budot ya. Dan halus Iki kabeh. rombongan bangsa halus nih. Yo. Monggo. Sinten iki? Mbak Uun. Oh, mari. Wong iki alusan kok ya meneng. Iki sinden idol kok masamu. Aja dijengleng lho, Pak ya. Bengi nyaman. Ora leh dijengleng lah, lek gareng kok nyapa iki? Ngene tok Itu ora penikmatnya masalah. suarane sampeyan lho. Donga, donga. Karo membayangkan. Suara kok iso ringik-ringik oh ya ampun. Terima kasih. Ringik-ringik iki kirek iki, Mas. Ringik-ringik iki kirek iki. Lah apa nek suarane sing apik ngene iki? Ya suarane apik ngono wae dadak kanggo ringik-ringik iki piye? Yo rasa nesu. Para dijengleng kan nesu. Lah iya. Dijengleng ukur-ukuran masuk ora oleh. Ora. Apa sing kedua ya? Iki ora nggo jenggleng. Ukur-ukur sithik
iki mosok ora oleh. Ya ora apa-apa wis. Sampeyan kuri to. Heeh, ya. Mas, Aku mau kok ora goreng. mesa-mesa. Nek iya nek ora Yang ora. penting kan wis menggugurkan kewajiban, tidak dijegleng. Yang pertama sudah tidak dijegleng, yang kedua dijegleng boleh. Yang Tapi ketiga. tidak pakai kusumo ya. Yo. Jegleng Yen memang- Yo. Yen memen Ayo Pak Gabuk. hemong karo janur boleh dijegleng tapi ukur-ukur saja. Ukur-ukur. Jangan Dikit-dikit saja. Ukur-ukur piye? Ukur-ukur. Ukur-ukur itu pelan-pelan, sedikit-sedikit. Oke, Mas Gapuk. Lu asam uratnya kumat, Mbak. Ya sudah cukup disesuaikan usia. Iya betul, kan sudah tua renta itu. Aku melu neng kene iki apa-apa salah. Loh. Nesu. Suneh. Aku nek nesu ki udohi, Nduk. Iki urung nesu berarti. Terus dolan ngene Mbak Elisa. Ya. Ngene Pak Mbak Elisa. Ngene Pak Mbak Elisa. Terus petuk lambe lu mau. Ayo terus ke, Nduk, terus ke. Terus ke, Nduk. Dalang iki mbok jak ngeleng-ngeleng kok, Nduk, dalang iki. Tak dah, tak dah. Tak dah. Tok delong, tok delong, tok delong. Ndang di tung di tung. Tok delong, tok delong, tok delong. Endang ding dung ding dung. Dung. Wah, apike kemidi kethek suwe apik ngene ya. Apik lho. Apik. Sae nggih Pak nggih. Sae. Gareng sae nggih. Sae. Nduk ki nek nggonku pemberangkatan jenazah iki ngene iki. Ojo kesusu lho Lek, ojo kesusu. Ojo kesusu. Ya aja kok sae. Ora mari Maksudku ratap. ki gerakane sampean ki lho lemah. Ketok lenggut Lho jarene kon ukur-ukur apa Ya mau? ukur-ukur. Lah ya ukur-ukur ikan lele kuwi ta. Oh, ubur-ubur. Wis ganti ta. Yuk, gas, dadentang, tung. Oh. Panas udan. Kayak kagetan ngono to, Kak? Ora tahu. Wong penyanyi, udan panas aleng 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 aleng. Caping Iki ngopo? Pripun? Nek ajak-ajak iki sing genah ta. Gendange ketoke banter rombongan kok ora Ya. dinut. Alus kok mau. Halus dikai halus kurang kasar. Sing tetep ngono ki Pak De. Sampean. Wong untuk pengrawit ngene iki nek aku malah kudu semangat kok. Lah piye? Lah ya njaluk dalang apa dituruti kok piye lho.
Iki umpama aku dalange pengrawit ini tak undake kesejahteraane. Carane Mulih rampung jak mangan soto. siap no rawon ya ora apa-apa no. Soto ae. Lah nyapa? Ora kulino mangan rawon kok. Engko ndak biduren. Telek karo rawon pilih. Ora pilih. Sem. Iya to iki. Ben, Terus Mbak, ayo Mbak, terus Mbak. mau ngono harus Nadyan wedan sarta Oh
Acil lho iki sing gedhe-gedhe. Adalah bocah. Sapa? Iki lho, roson lunjuk. He. Kula nuwun. Piye? Kula ingkang sowan iki lho. Sesuk sekolahnya apa? Sik cilik yo, ta Oh, SD. sesuk sekolah ngaji ya le ngono. TPA. Lah iya, Mas Ganden ki ya dalang jos terampil ra. Niki dalang kabeh, Mas. Dalang kabeh no. Dalang kabeh. Niku lho lek sing jedor kuwi lho, sing tak omong ki wis sik cilik, sik SD ta kuwi. Halah, SD apa? Tapi ndase gedhi. Iki lho. Sik cilik ra apa-apa dindasne. Oh. Ketoke umure cilik nek barakane wis raneng kabeh lho. Tapi kuwi. jenenge apa? Mustaka. Mustaka nek wong tuwek. Kaya pitik wae ndas. Berarti nek sirahe gedhe kene iki eneng tunggale ora, Mbak? Yo akeh. Udah ndak teko, wis udah di absen. Yo. Nene. Iki lho. Sekar bisa. Oke, terima kasih Mbak Dian, Mbak Uun, Pak Degareng. Ndak apa, Mas. Menika kala wau ada berita gembira bahwasannya Sip. panjenenganipun Pak JM Nggih, nggih. menika kersa minggah panggung. Nah, iki. Akan kalian Pak Tepuk Doni. tangan warga Ya, masyarakat, ini. tepuk tangan para penonton untuk Pak JM. Oke, menika kasih ugi- spot dulu. Ya. Nyarengi kalian pamundhutipun nggih, monggo. Menika Monggo Pak JM. Turun. Nah, piye piyayine lah. Alhamdulillah. Wah, bergas to Pak D. Nggih, piyayi niki jan halus. halus kok ya ganteng. Elah piyayi kok jan rasukane agemane ya halus, piyayi kok jan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam. Malam. Saya nggak naik itu dimarahin nyonya. Oh, Iya iya. tadi Pak disuruh naik kok nggak menghormati orang sebanyak ini. Ah. Saya naik. Saya Memang termasuk. jam segini tuh Iya, nyonya minta Pak, naik Pak saya ya. naik. Ya. Tepuk tangan. Oke, terima kasih Iya, tim Mas sama-sama. Udut. Nggih. Yes. Alhamdulillah saya gembira sekali. Penontonnya banyak sekali dan Nggih. tidak beranjak sampai juga jam 12 lebih. Alhamdulillah. Berarti Saya- bising tahun kajian ditimbal mulai. Saya berharap cita-cita saya nanti setelah pabrik ini beruntung, pabrik laba petani, laba buahnya. Nggih. Nggak usah nunggu selamatan giling tahun depan, akhir giling kita akan wayangan lagi. Amin. Betul. Alhamdulillah. Amin. Nggih, nggih matur nuwun Pak nggih. Ning tanpa gareng ya, Pak. Ning info niki. Semuanya. Oh, semuanya. Aman Dan kuwi, saya aman. minta tolong sahabat saya yang Ayo hitungan sih. memprakarsai semua ini, yang mengkolaborasikan, mensinergikan antaranya petani, perbankan dan semuanya maju ke depan. Pak Doni. Pak Doni. Oke. Pak Doni, ini- Menika kalian pamundhutipun Ibu Nggih, Pak Doni Perminiwati maju. nggih, Pak. Nggih. Perminiwati nggih. Nggih. Ibu Dewan sekaligus petani tebu yang sukses. Nggih. Nggih. Monggo anunipun spotipun perahu layar. Pak Doni sama siapa Pak? Pak Doni aja Pak Doni. Pak Doni. Ini yang punya yang mengkolaborasikan semua ini. Oke. Semua ini Pak Doni ini maju. Spotnya perahu layar Nggih. dari Kendang. Dung, Nggih. dung, dung. Oke. Thank you.
pamundhutipun Ibu Perminiwati, Pak. Nggih. Perahu layar. Izin sebentar aja Nggih. untuk membaiat Oke. saudara Oh, ini. membaiat. Dibayar, Pak. Ya, ya. Saya nanggap wayang ndak nanggap wayang ini Menteri Keuangan yang menentukan. Wah, nggih. Ya, jadi Ning nyun pangapunten Pak mumpung JM. disaksikan oleh semua Nggih. masyarakat, nanti kalau giling selesai, pabrik untung, petani untung, nanggap wayang. Amin. Pak Doni monggo Nggih, kata-katanya. nggih. Monggo, Pak. Ini yang menentukan, Pak. Yang menentukan pabrik untung Betul. enggak ini, insya Allah. Monggo. Yang tahu Untung keuangan. tidak untung harus untung. Monggo. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bapak Ibu semua, alhamdulillah kita bisa berkumpul di malam ini sekalipun hujan tadi kita bisa berkumpul. Insya Allah semua rangkaian acara yang kita lakukan dan pada puncaknya pada hari ini niatannya baik untuk masyarakat sekitar. Jadi kegiatan ini dari, oleh, dan untuk masyarakat Kawedanan. Amin. Mudah-mudahan acara ini berkah untuk semua, Amin. berkah untuk masyarakat, dan Amin. berkah untuk PG Rejosari, berkah untuk petani tebu. Amin. Mitra PG Rejosari. Nggih. Matur nuwun Pak JM, Pak Doni, nyun pangapunten. Saya juga janji ketika tahun depan badhe ringkitan meleh nimbali kula. Saya berjanji saya tidak akan memikirkan uang dulu, Pak. Estu. Nggih. Terakhir lagi sih Nggih. dipikir. Nggih, saya tidak akan minta dumateng Bapak keduanya uang dulu. Yang saya minta uang sekarang, Pak, nggih. Uang sekarang. Yang sekarang kan yang dulu itu enggak payu, Pak, ya. Yang Nggih, uang sekarang. Mas Putut, terima kasih dan tim. Nggih, Pak Doni nanggap ya. Oke. Insya Allah, nggih. Insya Allah nanggap. Minta doa. Sukses Amin. banyaknya. Doanya semoga lancar. Oke. Semoga Pak Doni diberikan kekuatan lahir dan batin. Karena mau tidak mau harus mau, Pak. Niki pun diketok tok tok niki mau pun tondo yekti. Mas Yudi, Nggih. Mas Hendrat monggo. Ini Monggo, wakil donatur besar Mas Tio, monggo salah satu. Mas Monggo. Tio. Ini Katuran minggah. yang Oke, siap. Mas, ayo monggo salah satu. Nggih. Ayo, Tuk Mas. tuk tuk tuk. Ya, Mas Hendrat. Nah, ini yang nanggap ini, Pak, nanggap ini. Alhamdulillah. Yes. Wayang ora bakal kepaten obor, Pak. Monggo Mas Hendrat sepatah dua patah kata. Oke, untuk masyarakat. Monggo Mas, nggih. Alhamdulillah. Mas bangkit ya. Monggo Mas Tio. Ini kolaborasi petani tebunya ada yang Oh, sepa, ada alhamdulillah. yang milenial juga Pak. Oh, Dara. nggih. Lah menika asmanipun sinten, Pak? Ini Mas Tio nih. Mas Rio, ya ampun, piyayinipun tesih timur. Bagusnya meh padha aku bagusnya. Monggo Bu Menteri Bu Preminawati naik tadi katanya. Monggo. Monggo Bu sekalian Bu. Dan informasi panggungnya masih muat 50 lagi, monggo. Monggo. Iya, ya ampun. Napa? Bu Dewan Ibu Perminiwati nggih, matur nggih, nuwun nggih. sanget. Wah, Nggih. piyayi kene ora anu Pak De, ora gur embiah-embiah. Dul wet. Oh, piyayine jos. Das nggih nggih. Oh, das, Menika das, lak das. Bu Dewan nih nggih. Nggih. Oh, nggih nggih nggih. Bu Dewan. Nggih, nggih. Nggih. Niki nggih Pak Dewan, nek ndak salah Pak Dewan nggih niki. Alhamdulillah. Nggih, tau maringi duit kula kok lali nggih nggih nggih. Iki Pak Dewan. iki. Alhamdulillah nggih Bu, ya ampun monggo Oh, nggih Bu. siki. Tepuk tangan kagem Bu Dewan lho, Pak De. Oh, Ah, piyayi. nggih. Wah, omone rae rame. Sing ngemis aku kok sing entuk kono. Alhamdulillah. Bu Dewan sehat ya Bu? Ya. Antara rezekinya. Iya iya. Hati-hati Bu, ada pencopet. Lho Bu ini. Wah, apa? Wah, Bu. Kaya karo Oh. sapa? Bu, ampun wonten niku Nggih, Bu. wis sehat lancar rezekinya ya Bu ampun, ya. Bu. Nggih. Wow. Nggih, nggih. Wow. Ini tondo-tondo nek Dewan itu cinta sama masyarakat. Oh, Nah, Bu. kalau Bu Dewan sudah kok Pak Dewan belum lah ya bagaimana kayak ngene iki lah ya. Siapa Dewannya menyusul. Tulisannya Buri tulisono kasihanilah saya, Pak. Nggih nggih. Wis alhamdulillah. Nggih, wah piyayi-piyayi agung mlempet. Nggih iki lah iki ATM berjalan kabeh niki. Niki pangandikan saking Pak Dewan dipersilahkan 3 menit dari sekarang mulai. Nggih, matur suwun. Sugeng dalu. Oh, ya. Jadi kami dari petani tebu
mencoba untuk bersama-sama ngregengaken meramaikan suasana awal giling PG Rejosari. Harapannya adalah tradisi yang biasanya ada itu bisa dilestarikan. Jadi antara ekonomi itu antara perekonomian jalan, tapi kebudayaannya juga jalan. Sip, kayak sip. gitu. Sehingga Gagasan yang hebat. Insya Allah ini Pak JM niatnya ya ini sodakohnya PG Betul, Rejosari Betul. membahagiakan masyarakat sekitarnya. Mudah-mudahan nanti gilingnya juga lancar, Amin. selamat, Pasti, dan rezekinya juga banyak. Amin. Jadi PG-nya laba, petaninya juga laba. Siap, amin. Oke, amin. sementara seperti itu ada tambahan Mas Tio. Ini Bos bos besar besar, ini. Mas Tio, nah, nggih. Nggih, makasih ya Mas Tio. Mangke kula nomoripun nggih. Menawi kula nikah, kula WA mangke. Oh. Santai mawon. Pak, mriki nggih dalang, Pak. Mriki dalang, Pak. Sing penting garenge kula dalange ora usah diitung ya. Lho, lha napa jalange mboten Dalang ora mbok itu. Wah, ditarono ora bolo. Maksudnya dalange ku ora duwe petung, Mas. Estu Mas Tio, nek jenengan benjing nikah kok nimbali kula diskon 50%, Pak. Estu. 50% DP, 50% pelunasan, ngaten nggih, Pak. Nggih sugeng dalu kagem saya mawon. Nggih niki selamat kagem PG Rejosari atas syukuran tung ingkang kathah malimpah nggih. Nggih niki alhamdulillah PG Rejosari diparingi pimpinan Pak Andres niki luar Hebat, biasa. hebat, luar biasa. Agamanipun kenceng, Oh, nggih. budayanipun nggih kental Pak Gareng. Oh, nggih. Insya Terus Allah. di wingi wonten acara hadro pengajian. Terus Oh, niki nggih. apa nggih wayangan. Wayangan. Terus balance ngoten. Nggih. Leres. Nggih, Jadi benjing semoga Pak lancar. Digaring yasinan napa? Yasinan, Pak Digaring. Ya, Kula langsung setiap malam tahu. Jumat mangke. Nggih, Khusus panjenengan. Nggih, Nggih, siap. malam Jumat. Mati ora wis. Oh, Sida nangkap ora. Lagi sios. Lah kok wis arep mbok yasinke iki piye? Iki ra wong duwe duit tak bacok tenan iki kok senengane. Arep nangkap. lancang Mas. Kok badhe bacok jenengan lancang lho, Mas. Lancang lho. Lah kok iso ngono apa? Lah mbok bacok lho, Mas Tio. Lah kok diyasinke iki? Nggih mungkin saking kula cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Nggih. Langsung Ibu Dewan raketan sak klumit ngaten Bu. Pun kangen kalih swantenipun Bu Dewan mak klumit ngaten Bu, mangga Bu. Oke, bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur suwun Pak JM atas acaranya untuk para petani insya Allah membahagiakan sesuai semboyan panjenengan. Matur suwun Pak Dalang Siap, beserta Bu. sinden yang cantik-cantik luar biasa. Nggih. Mbak Elisa, masya Allah. Masya Allah, luar biasa. tabarakallah. Nanti saya kalau mantu, ya. Heeh. Nggih, pokoknya mantunya kedawayangan kapan? lho, mboten wayang Yang iku satu dar kalau terus. menikah, yang satu kalau mantu. Oke, siap nggih. Dipun tampung. Doa saya semoga pabrik buka giling dan giling ke depan 2025 satu pabriknya harus untung. Amin. Yang kedua paling utama petaninya jauh lebih untung. Amin. Yang ketiga seluruh pegawai, seluruh stakeholder, seluruh sopir, penebang, masyarakat semuanya juga dibagi untungnya. Makaten matur suwun buat teman-teman petani semangat selalu mendukung PG Rejosari. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Jadi begini Pak JM, mohon maaf dengan tidak mengurangi rasa hormat. Selain ini tadi paring pangandika sambutan dan juga diwajibkan untuk berkenan nyanyi Pak. Monggo Ya. Pak. Nggih. Tadi jadi Pak jambu alasnya? Sido. Tidak dikawin tadi ya Pak. Oke. Nggih. Nggih Pak Mas Gareng. Nggih. Pak Dalang terima kasih. Sekali lagi tanya ke Pak Doni. Ya. Pak Doni, Bati ya. Bati ya, pabrik Bati. Bati. Minta doanya, pabriknya Bati. Semangat, Bati. semangat. Amin. Amin. Nggih, pabrik amin. Bati. Nggih. Bar giling wayangan. Nggih. Nah, Amin ngoten lho, ya, Pak. amin ya, Amin, Pak. amin. Doakan Pak. Nggih. Bar giling wayangan. Amin. Amin. Pak Nggih. Doni, Pak Doni. Pak Doni, Ya. kamu bisa. Ayo. Kamu bisa Pak Doni. Kamu bisa. Semangat Pak Rumah Doni. samar maju Nggih, tujuh bismillah. loh, nggih. Semangat. Oh, kamu Nggih. bisa. Bismillah. Semoga Bismillah. Allah meridhoi cita-cita kita. Amin. Amin, amin. Untuk nyanyi rombongan ini nggak ada yang pandai nyanyi, ya sudah Ya. dibayar. Yuk nyanyi Mbak Elisa nyanyi lagi. Oh, oke. Nggih, nggih. Monggo matur suwun. Matur Assalamualaikum nuwun warahmatullahi Pak wabarakatuh. CM lalu Ibu Dewan, Bapak Dewan, Mas Tio lan ugi Pak Doni nggih. Pak Soao, Pak Soao. Allahumma sholli ala Muhammad. Muhammad. Pak Oh.
Pak. Au. Oh. Lai wasali. Kowe iki ngopo? Sepatune Mas Tio kok mbas ngono iki. Ya ben aku ora kae dhewe kok. Au. Walang. Pangapunten saestu. Setunggal kirang mboten. Nggih, alah. Wow. Kaya lah. Pak kula saged ngobrol nek kaya Pak. Masyaallah. Nggih. Pak Os. Wow, cunduk laris. Nggih, monggo matur nuwun Pak, nggih. Mas ya sing ben melih nek tindak panggung sepatune dipakai. Iki kok kaya ning masjid bae nggih. Dipakai mawon nggih. Nggih. Nah, rada reket sithik Mas ora apa-apa nggih. Enggak matur nuwun. Lancar rezekine. Wis mulih tuku kulkas pokoke. Tepuk tangan untuk Bapak. Alah. Satu saya arep korban sikil. Licin. Lah iya. Nggih, matur nuwun Pak Digareng lan ugi tepuk tangan untuk Bapak JM kita dan semuanya. Hebat, luar biasa. Luar biasa. Pas Mas mbok kene iki wayangan ndak sasi yo ngene iki. Nggih. Nglegani Pak JM ngersake jambu alas. Siap. Nggih. Nika kakungipun sinten? Anjing niki napa Pak Taslim? Pak Taslim. Pak Taslim nggih. Kangen aku. Oke. Ya nek ora nek taslim ya tas kresek popo. Ayo Pak Taslim. Dik, rene Dik. Ya. Jumeneng napa jumeneng? Nglekar. Wah, jan iki ya piye lok iki. Mas Lasno kaya Ipin Upin. Luar biasa Sip. Pak Taslim. Suaranya menggelegar. Merdunya Indonesia. Ini pernah ikut dangdutnya Jawa Timur. Wow. Lapa. Wah, palap. Nyupalapa. Iya kuwi. Gambare ihing nih. Yuk, jambales ya. Oke. Monggo Mas tarik, Bang. Elisa Orgaro Salaso. Ya. Asik. Spesial Bapak JM Pak Andri. Ibu, semuanya yang hadir. Sumbang janji pada seribu senanti bareng-bareng dilakoni. Campuran sepi manis rasane yang jelas tak anteni landane sayange wis duwe bojo nanging aku bos kadung tresno nelongso rasane ngati yen aku ra kelakon melu duweni. Selamat buat Peggy Rejo Sari. Bisa. Lapa. Ini ijo ketika kasih wis duwe bojo. Ada kula, ada semut. Turun ada aja dirapo. Elisa. Yang kula tidak dikawi. Kaluru ganti. Sumbang janji bareng seribu senanti semalam sepi bareng-bareng dilakoni. Campuran sepi manis rasane sanjang jelas tak anteni landane sayange wis duwe bojo nanging aku bos kadung tresno nelongso asane ngati yen aku ra kelakon melu duwe
Aku. Sleep. Aku. Ketek usul, aku rong dikei. Kreasi nek Mas Taslim aku. Jam 12 niku lho. Oh. Kuwi tunggale lagu sing do dikreasi-kreasi. Piye? Langit sebagai atap rumahku ye. Ngono kae. Lah. Pedhose kecantol dadung Iso ngene to dokane iki cocok iki kok. Heeh. Nggih, sampun jam 12. Nggih, Mbak Elisa menika minangkani pamundhut malih setunggal melih. Napa, Mas? Menika kula wau kan wonten pamundhut kembang glipang si entik jago kluruk. Nggih, menika lajeng wonten melih pamundhutanipun ayang-ayang saking Mbak Cika Wedding. Ayang-ayang gandeng elektune mboten enten. Nggih. Lan ugi sintik jago kluruk lan ugi kembang glipang. Bisa. Ayang-ayang, ya ampun, wis suka kayak gini. Iya, lu suka, dia nggak suka sama lu. Mbahmu, ya. Ayang-ayang, oke. Kok senengane kok ngremehne kanca mburi? Iki apa-apa iso, Mas. Oke. Padake. Ayang-ayang ya. Oke. Itu tapi ngepek ya. Ya. Ngepek orang ngepek. Ngepek ya. Ngepek. Lagu ya. Lagu anyar toh. Ya. Sing kaya keblet pipis terus nih, ayang-ayangan nih ya. Kayak anyang-anyang. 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 Ya, ya. Ayang-ayang. Ayang-ayang. Wong tau kenal lagu iki, Teman. Urung. Duh, gede dawa. Duh, dewa-dewa. Dewane iki wonge gede dawa. Yo, nggih. Ayang-ayang dados. Yen to aku sliramu
Oke. Au. Nggih. Matur nuwun Pak Degareng. Iki sing loro urung iki, sing loro. Ingkang kalih sing dereng sing pundi Mbak Mas? Rindra kalian Mbak Lis. Nah, Mbak Lilis kali Mbak Rindra. Ini. Ben roto, ben roto. Oke, berbaju dalam melodi Mbak Rindra, Mbak Lilis. Jiro lumo, Ma jiroji. ya. Balanin neh dere. Coba piye, Dok? Balanin meneh. Lagune apa piye? Garingan. Oh iya. Garingan, garingan. Mas fans, yo. Asik. Heeh. Bareng. Bareng. Persiapan. Persiapan. Iki lho Tak pernah ucap hello pergi kau melambai. Hawi mau, hawi mau, hawi mau, hawi mau malah ya. Tak pernah hancur hati otaknya membangpai. Hawi mau, hawi mau, hawi mau, hawi mau malah ya. Sampean harimau Pak Harimin mengo lho sing lenten. Apa ya? Terus wonge terus anu tabuh senep diselene terus wong ngene. Hau. Mboten Pak, ngapunten Pak, nggih ngapunten. Ini bagaimana harimau sudah. Harimau. Ini kudune melu ngene-ngene hawi mau. Oh, sobat digawe sing enek statue nenene. Tak kon macak hawi mau malah macak garangan. Gareng, gareng kok garangan. Gareng kok garangan. Harimau ki ganas, Mas. Kuwi nek sing duwe sungu. Harimau kan desu. Harimau ndek sungu ki. Siung. Oke, Mbak Rendra. Oke. Ini tadi ada request juga. Apa? Tambal ban. Lah, alah. Iki ya metu nang kene iki. Alah. Wis bengi sing buka ngendi tambal ban iki? Iya, 24 jam malahan. Oke, lagu Oke. lawas iki. Pok kabeh wae ngadeg ya ya. Lah, Oke, siap. Ayo. rame-rame sekalian. Kita ngantuk. Ayo. Ayo, Her. Allah. Ayo. Ayo berdiri. Enam bidadari. Ya, 6 bidadari. All artis ya, ini. Oh. Yo. Dirimu bawa apa itu? Apa? Bapak Ayo. All out wis entuk 300 lho mau. Oh, Yo, 300 lho. Oh, ora iso kowe kudu 300 kok. 300 iki kudu nggawa terap lho, ayo. Nah. Oh, no. Tetek nggawa Apa tas? Ndek ini malah sound system tak pinggul kok. mangga. Oke, siap gerak. Siap. Pasukan jadul luruskan. Kian lagunya kan jadul. Pasukan jadul diluruskan. Lurus. Iya. Ini Praktekan tam kabeh. di sini di PG ini harus semuanya kompak tertib. Oke. Diluruskan. Iki cara ngendi iki? Nah. Rendra, Anda offset. Agak ke belakang. Ya, oke. Hana, kamu maju kok. Lah kowe mundur kena kabeh. Oke, sudah. Sing mbok luruske iki apa tajane iki? Menurut pengamatan Pak JM, mana yang belum lurus Pak JM? Offset ki sing offset apane? Itu yang menonjol itu. Aku mundur nek deh. Jojo banget. Oke. Mbak Ana lukane kon maju. Siap, sudah lurus. Sudah. Arep ukur dhewe piye nya? Ora. Wong ora percayanan. Oke. Kilwa jukit. Apa tau? Sikil kiwa maju sedikit. Oh alah. Sing ceto lah. Kil ngensul. Gen apa? Sikil tengen nusul. Sikil pengen nyusul. Nganwa kok ri. Apa ngan kok ri? Tangan kiwa dokok mburi. Tangan kiwa Ngene. bori os istirahat. Angel bentuk iki. Angel. Ngan rok kong. Apa kuwi? Apa? Nangen rok kon iki apa? Tangan tengen garuk-garuk bokong. Sudah siap? Mergo aku nyekel mic tulung digaruk-garukno. Oh, anu sesuk wae awakku lagi ora patek penak. Nanti gerakannya jadul ya. Bagaimana Ya Kak? gimana? Seperti itu Kak. Oh, yang Gitu ya. potong ya. Kayak wong ulur pari. Oke, siap. Ketipungnya jadul yang mana? Oke, iya Mas Iya. ya. Mas hamba Allah dipersilakan ya. Wajahnya juga jadul itu. Tidak gitu.
Yo. Asik. Oke, masih bersama Marsir Bersarmar Sarkuriar. Son ngendi cara son ngendi. Marsir Ayo. Bersarmar. Satu lagi lagu ya. Asik. Aku iki
rezeki teko. Mak jedor, mak jedor, mak jedor, dor dan pecah maneh. Esuk-esuk rezekine tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Oe, tambah lumpuh. Terima kasih. Matur nuwun. Pak Digareng. Nggih Mas Putut. Mengke seneng-seneng ditutup nih Patet Songo. Injih Mas Putut. Ngaturaken panun ingkang tanpa pepindhan dumateng Pak Digareng. Loh, iki sik enek nawolane siji kas iki. Mbak Elisa neh jebule. Tolong dong konsentrasi. Mbak Elisa iki lagi mlebu kok iki kok. Tes Suni, Kawo, Pak Dalang. Saking Pak Dirgan iki, Mbak. Saking Pak Dirgan iki MC. MC nggih. Menika nyuwun utawi ngresakaken sambung wanci dalu. Nggih. Kula nggih wonten pamundutan apa Banyuwangian nggih. Oh, Banyuwangian. Monggo nderek. Oke, siap. Berarti kalih berarti. Terus tunggal napa Mugi kalih wau nderek mawon. wonten dawuh saking Napa? WA kula jambu alas. Jambalas. Nggih. Aku. Oke, siap. Anu berarti, Mbak. Napa? Sambung wanci dalu riyen. Siap. Nggih. Lajengan, lajengan. Langsung nggih, langsung lajengan nggih. Nggih, lajengan. Lajeng. Langsung dipundhut nggen pupuh terakhir mawon, Mbak. Heeh. Pripun? Pak. Anu, tembang sing terakhir kagem mlebet anu, Pak. Bawane ta? Nggih. Oh, ngen bawa. Nggih. Tak Sing kira. terakhir piyambak. Apa ya? Lupa aku kalau Yang terakhir apa? Coba tes kecerdasan. Pun Kakang. Langsung aja ya. Oke, bisa lah siap. aku. Ya ya ya, jangan Yuk. jangan Iya. mempersulit hidup orang toh. Iya. Bahwa sambung wanci dalu. Buka celuk. Sing Bos. Oke, nanti satu ramban aja ya Mbak Melisa nanti. Mbak Melisa. Melisa, tambahin Iya, M berapa, Mbak? Mbak Elisa. Mbak Elisa. Kalau M pakai M itu tidak bisa dipakai. Ceken nggon HP kontake nenek jenenge Melisa blok ya. Heeh, berarti kuwi. Kok yo jelalah to yo yo. Melisa atau mawar kuning. Konangan, Nanti konangan. kalau pakai M nggak bisa dipakai. Ya, yo. Oke. Nanti suwo gitu ya. mendah baya ento sita urepan ngandika jelas putri Selesya Mbak Elisa sekali lagi please ya. Please Biar apa? anu gerajakan Banyuwangi ya. Oke raja sekalian. Semangat Sekali Iya. lagi ya. kamu bisa. Ya bisa, iki Eh. mumpung kok ya. Mumpung kok ya mumpung ketemu Iya, ya Mbak ya. mumpung ketemu. Pokoknya semangatmu kayak semangatnya Pak Doni, kamu Iya. bisa. Kamu bisa. Heeh, monggo. Pokoknya aku udah semangat Pak Doni. Siap. Gerajakan Banyuwangi. Oke. Dados.
Elisa, Mas Gareng, tebak Siti Sekul bintel ing ron klopo apuranto menapa ingkang dados atur kawula. Nggih, dawuh sami-sami lepat nyun pangapunten, sukses dan sukses untuk PG Rejosari. Amin. Pinaringan selamat rahayu wilujeng sedayanipun. Amin. Ya, kata-kata 3 menit untuk Mbak Elisa, untuk pabrik gula Rejosari juga. Iya, ya. Mikir kadung dilebokke. Ya, iya. Kata-kata hari ini, Mbak Elisa. Kata-kata hari ini, bentar, kupikir bentar, bentar. Ada gula, ada putut. Ya, ada gula, ada putut. Ada gitu kan? Iya. Ada paribasan kayak gitu. Oh iya, kan? iya, iya, ada paribasan. Diulang. Ada paribasan gitu kan? Iya, Ada gula, ada putut semut. Ada gula, ada putut. Iya, cakep. Iya, tak dongake Rejosari Nusantara diparingi keselamatan lan sengkut gumregut. Wah, keselamatan dan sengkut gumeregut. Iya. Ya. Ada gula, ada putut semut gitu ya. Iya kan? Ada putut gelut ya. Terima kasih Mbak Elisa, Pak Degareng, nggih sukses selalu. Ya, tak nutuk ning lakon sik. Hei, jange Ibu ramingkat tublak tukak kowe. Endo lunga, Nduk. Ana dongeng entek-entek si penunggu pape nono